Hercules dan gue aras Hataman Jalalain yang kedua jatuh pada hari tanda. Hebatnya lagi gak Bamlah tertawa. Wah, malaikat hasut ya sih. Tambah itu di sandiku malaikat hasut. Itu tambah ngono barang lho. Lho iya kan awal manusia kan dihasuti. Ini gimana Gusti? Manusia jadi khalifah. Wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu sulah. Itu sing gerakno donya ya iku. Harusnya kita dong, kita yang ahli maca tasbih kok malah manusia. Pengenan nyatane ora kerso jawab. Mergo hasut itu diwaklumi bener. Kowe ora apa lho jawabane pengenan. Ini alamu malah. Kowe ora apa meneng. Tenan dhewe sing maca jalalan ya manusia. Ora malah. Ila dan suni pirsa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antropi saking pangerane nabi. Panajala mongko tumurun apa dawuh apa. Kul ngucapo sira Muhammad, to maklumatno sira Muhammad. Dua Allahu ahad, wa tisaan. Saan niku al amrul waqi'. Nggih, pokoke ndomir saan sing iki kuna maknane kelakuan. No? Kelakuan kan kesane negatif kelakuan. Kula lihat di beberapa kitab nahwu sing orisinil sing kesek kuno tahun 300-an Hijriah. Amana niku al amrul waqi', no? Sesuatu yang faktual, no? Sesuatu yang faktual. Nah, kaidah teng nahwu kan ad-dhamir al mufassar bi jumlatin ba'da, no? Ad-dhamir al mufassar bi jumlatin ba'da. Wa tisaan niku Allahu ahad, ya Allahu ahad niku esa. Esa atau sitok atau tunggal. Fawahu khobar. Mongko tilafat Allahu khobar wa dadi khobar wa ahad badal minggu. Kota ahad dadi badal minggu saking Allah atau saking dua khobar sani atau dadi khobar. Ge gampang khobar sani ne. Pokoke angger roh sangel-angel wis ge khobar mubtada. Mahdhuf gawe non. Allah ta Allahu as-samad. Mubtada'un wa khobarun ail maksud ke sing disejo fil hawaijin lan beberapa hajat alat dawa mengatasi selawat ya lawan pokoke Allah iku dinggo kala-kalan dijolak jaluki jeneng al maksud fil hawa la Allah iku seneng ora kok delok kowe tomake tapi delok raning gunung kawi paham ya dadi sing diitung ora tomake cabe apa ora mek sugihan paham ya cabe dadi jaluk Allah iku buktiran mek sugihan cabe. Tapi bareng hajate terus sing dimuncul saya wawak mulai rondo apa? Masih ahli tauhid ya aja ngono lam yalit orang nang akhirna sapa Allah lintifa ing janasati krana ranane jenis ya Allah walam yulat an ora din akhirna sapa Allah lintifa ing kudusi krana ranane sifat anyar andusane Allah. Walam yakun an ora ana illahu kedhi Allah kufan kumadani sapa hadin suci. Gak ada seorang pun sing mukafian madani wa mumasilan tegese madani. Falahu mongko te kedue lafat lahu. Falahu mongko te lahu muta'alliqun ta'alluq bi kufuan kelan kufuan. Wa kutimalan den dhisikno apa lahu alaihi ing atase kufuan mergo li annahu krana sak temen iki ku mahatul naf qasdi napa mahatul nafi. Mahatul qasdi gon tujuan bin nafsi kelan dinafekno. Wa akhira lan den akhirna apa ahadun nafat ahadun toh wa halite ahadun ismu yakun dadi ismi yakun. Mestinya andekan nasar normal kan walam yakun ahadun kufuan lagu napa walam yakun ahadun kufuan lagu. Terus padha wae ke paham ya payu tahlil ra paham ya payu tahlil. Terus malaikat deloke kon dhuwur pokoke maca kulhu berarti ahli tauhid, ahli tahlil, ahli tauhid. Jadi malaikat gak biji ku paham ta ora. Jadi wala bahwa ismu yakun an khaba wa ukhira ahadun wa ismu yakun di akhirna an khobariya sang khobariya kun mergori ayatan krono kerso lil fasilati maring akhire ayat atau akhire surat suratul falak ya wingi mun kula didono kasihate kulhu siji payu tahlil jelas nawon mesti kowe sing mesti ku niku pokoke syaratte ki desa iku apal tahlil sak paket ben apa kulhu nak sing ndawang suga ya bebo nangis nak umlarat biasa wae. Lah iku kelakuan ra bener. Suratul Falak makiyatun abadiyatun wa ya khamsu ayat. Niku pesene bapak ya Mas Abi. Dari bapak cukup mantak lilan suci sampai nangis dangkep.
pepe wong sugih wae. Sing biasa wae. Makiyatun amadaniyatun wa ya khamsu ayat. Wale bareng arepe Ka'bah nangis. Pas dosa ning Indonesia ora nangis. Kaya pangeran wanane ning Ka'bah tok. Aneh-aneh. Nangis ora nangis wae. Dhisik wong tok wong saleh-saleh dhisik anggere bar maksiat ning ndi wae yo. Nangis. Enggak ana soalnya Ka'bah luweh monggo tok nek terus blas ning liyane ku. Dadi yo kaya ora ana pengawasane sapa. Pangeran ku kae. Oh, sama. Angel temen rang dong. Suratul Wahab pokoke critakno ning anak putumu ning tangga tangu bar khatam jalalen ping pindho napa. Kapan-kapan lah taman tenang. Oh nara khatam tak ulang ning A'raf. Mergo nak ning swarga sing ning neraka ora krungu A'raf kan. Nak A'raf kan tengah-tengah. Siji egel-egel ya, Pak. Mulange ning ndi? A'raf. Menak ning swarga kan sing ning neraka langsung total. Tengah-tengah. Ya oke tak wae ijazah carane mlebu neraka ra suwe-suwe iki tenan iki mboten. Oga anak SK dung. Pangeran niku unik, pangeran niku nek ana wong Islam dosa ya mangkel. Wong kok dableke Islam kok koruptor, Islam kok bolot, Islam kok demenan judi kuwi apa ya mangkel. Tapi carane ra mangkel iku ana. Kowe jejer wong kafir sing disiksa. Wong kafire provokasi. Golek sing kecangkeman aja sing meneng. Lho niki nyata niki. Mboten niki ijazah ya ana dalile ya ana hadis. Aja sing meneng sing kecangkeman apa? Jebule keiman padha wae. Jebule keiman ya padha wae gak ana gunane kemeni la ilaha illallah Muhammadur. Lah terus pangeran tersinggung. Ora iso. La ja'altu apa ning di paham la ja'altu man akhlasoli bisyahadah kamang kadzababi ora iso tetep beda tak buktekno saiki ha wong swarga ha iku sing dimaksud rubama ya waddul ladina kafaru law kanu muslimin iki jegeman neraka jejer padha ngene iki apa suwi mergo gak ana sing micu Allah tersinggung ya gak ana sing micu Allah apa tersinggung. Kok direncanakno Mas? Lha tapi iku hadis lho. Jadi ayat iku ya apa rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu iku asbabun nuzule ngono sok mben iku ana wong Islam fasik gentum kulet mlebu neraka. Terus mlebu neraka ya kejet-kejet semacam-macam lah. Terus jejer wong kafir. Lah wong kafir iki provokatif. Lalah kalimat itu ora ana gunane iman, niku ora ana gunane. Sira ana gunane kalimat tauhid ngene sira ana gunane. Padha wae jebule ke kafir, kowe Islam mbek aku kafir padha wae mlebu neraka. Langsung pangeran tersinggung. Ora iso. La ja'altu man akhlasoli fi syahadah kamang kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Nak jejer padha khusuke, padha dosane akeh. Aja geman, aja gemah. Ijazah iki yo. Yo tenan ijazah lha betul. Kok pitung pun neraka ta kok pitung. Kok pitung solusi ta kok pitung pun neraka. Tapi kudus, piye-piye iku kemungkinan kudu nyiapno solusi. Nek mlebu neraka kan mungkin banget. Kudu nyiapno napa? Solusi kudu disiapno. Tapi apik tenan. Artine apa? Betapa sayange Allah mbek wong Islam tekan ning neraka iki ana solusine. Lah mau ta ngenteni di provokasi. Dinyek. Lah terus wong nak bar dinyek iku pangeran nek gak denda. Dadi pangeran yo unik. Wis ngerti rai-rai ngene kan senane babon. Apa zina ora wani. Dipuasno mbek widadari. Gak njuk blonjo wayu wis. Ora ngamuan to. Ora dipekeli lho. Yo ngerti nak kowe asline atimu yo sabu kepen ngeplek. Sampeyan dikai wa khamril ladzatin bisa. Dadi sing mbok khayal sing muharramat yo rai-rai haram ini iki. Sampeyan iku yo dituruti. Apa pokoke. Wita dari u jarene nak jare wong saleh-saleh tak takok kono sing muni muk lurus pula jare ngene-ngene piro
Wedele karek nyebut. Iya. Iku kon nunjukno betapa ngempete kowe. Betapa kuat buat. Oh iya. Loh. Orangnya pegel itu jam. Ya tak warai dadi nak pengen dadi mlebu neraka iku kudu ana sing apa provokasi ini. Ya tugale ngene lho Mas. Pede anak mau angkel, mergo boweling. Nek tabu itogo tetep gak terima. Gak terima. Pangeran ra seneng nak wong mukmin digo nyenyekane ora seneng. Pangeran itu unik. Tapi saya nak boleh ke jajar wong kafir gelendam-gelendam. Gak ngenyek gak apa. Meneng ya malah kenalan takok nomor. Loro ya. Apa? Loro. Lha jek lumayan nek nek opo pokoke sik pokoke sing penting ku ana ngenyek lho piye mbok takok pokoke sing penting ana. Misale ngene, kena opo ning kene kok iso ngene wis pengenan tersinggung. Pokoke sing penting ana. Ana ngene. Dadi ora yo kodho ngenyek lho bocah. Pokoke jiwet to. Ngenyek lho kok meneng ae. Dadi kok ajate opo? Rubama ya waddul ladzina kafar. Jadi ceritane ana mukminun fasikun mubun roko jejer kafir. Akhire wong kafir dinya layan fauka imanu tauhid itu koyo no tauhid itu ora ana gunane ngene. Pangeran langsung ge wakwat jare sapa? La ja'altu man akhlasa li bi syahadah kamang kadzdzaba bi adkhilul jannata. Sekarang piro mati wong ora modal apa-apa. Diumumno ngaji ra iso ngaji di mana sholat jarak tahu ku sholat dia lah ngomong no ya wes beromati ku status sih gak apa mereka kerumat sih ini saat ada iku ya lah ngapa lah mereka kawin tapi wes semuanya ya makbul wah mung saya ada tuh dilafat no wong sing terdesak wah neng hadis itu makbul. Nazalat tumurun apa di surah walati badal masa haras masa nyikir sapa labit. Nggih maca sing bener ku sakjane labit. Nek ana kiye maca lubet ya kebet. Sampe waktu waca koyo manuk labet ta wis kowe. Sakjane sing bener bi fathil lam napa? Labit. Tapi ada beberapa sing maca napa? Ya tak unungi. Ya di anabi fi witrin uti ku fi watarin. Wis mbok watarin ya witrin pokoke nek wong ngiringe witir ben maca witir, watarin ya watarin tali. Di ikhda asrota kang ibu dalam batar ikhda asrota di sekolah sapa nek ukutan bundelane. Pak lama mengkau mirsa anahu ing ngaji nabi sopo Allah bida jika klan mengkau mengkau sihri lubet sihri labit. Wah bi mahalilan klan gue nih sihir. Pak ukhdira mengkau tin teka no sopo labit atau sopo sihir bena ya tehi antara nih ngersani nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya hasil sihirin. Jadi sihirin kuno kuno cerita kuno nih cerita kuno. Jadi sihir itu kudu libat no anggota tubuh sing di sihir. Jadi ya tiga media, jadi ono jungkas bekas jungkas nabi, ono rambutnya nabi. Woi walhasil ada yang diambil no. Jari ini cerita buat tenan. Tapi ya ono sing darah ini orang ngono. Sihir sing canggih ya orang ngono. Ini bawa ngono jajal ngono. Pak Uthira mau kau ten hadir no apa ilah sihir bena ya. Jadi wah umiro lan ten utus nabi bitau di kan nyuwun bahwa surat ini kan surat loro. Pakana mangkana sapa nabi ku kulama Qur'an semangsane masapa nabi ayatan ing ayat minggu masangking falak binas in halat mongko dadi udar injalat apa inhalat inhalat rawo injalat kita ku injalat ya padha wae penting paham mbun roko iso metu apa menawa terima maca kitab lha ya mbun roko wae iso metu apa menawa terima maca kitab injalat atau inhalat. Ya jalan non, gampang halal kan mau ke udara, ya. Mau ke udara pak udara dan bawa sabun dilan wajah dalam madu isap nanti kipatan yang enteng, hatan halat, ni gua rahatan jalan tuh. Ayo hatan halat, berarti mau injalat kurang pegawai ya dong beliau hatan halat. Si ke udara pak aku potu berapa tali, bulu es kabar. Wako malan bisa ngatik sabun nanti, kaan nama nasato koyo tini bangkit sabun nanti min ikolin atau min akolin saking tali. Bismillahirrahmanirrahim. Kula a'udzu birabbil falak, nuwun bawrengsun birabbil falak lan ndat sing mangerani al falak ayu suki. Min syarri ma sing elek perkara falak kok kangge sapa wae ing mami hayawanin sing hayon
Jadi kita minta perlindungan dari halal sing buruk. Misale min hayawanin mukallafin. Hewan sing mukallaf isine ngarepku kabeh iki sini. Oh, ana dalalah iki. Ya Allah. Pasti hayawan tapi isa-isa iku jenenge apa? Oh, ana. No. Ya, ya. Menawa ngarang wis kesel dadi. Kayak mati serokok. Ngarang kesel di CU min hayawanin kok kirim kalafin dan kewan sing ora wajamatin dan sing jamat kasum kok dini racun jamatin benda mati kasum kok dini racun wakai ridhali kaliani kafe masuk nafsu mudiwe ku ya min syarima walak wa min syari gosikan dan sang elai bengi dawa koban elekannya matengi apa lail ayi laili idha zaman ini peteng apa abil komar tahun demi bulan apa sanggeng bulan ida kopan elgane wis urup apa kemat. Wa min sari nafasan. Wis wae eling-eling khataman pas musim kaji. Dadi nyaini ibadah kaji. Lah kaji ora kelar, iso kecil fukara no. Wa min sari nafasan. Sing kelar ya sing suwi ngenten 20 taun iso dadah iku. Umur 45 daftar ngenteni. Terus iki 20. Akeh sing dadah wis ya. Kaji ning masar wis. Sing langsung setengah miliar adol warisan. Adol apa? Warisan. Abis datun Brunei mimpi roh, nak setengah miliar. Brunei terus mas. Tak payu terus, bisa ya setengah tahun payu terus. Tahu. Yang pinggang raja ya? Tak dekan ya? Lah aku pengen bidang pangeran. Maksudnya orang ta'aluk bil apa? Kholqi. Cara wes bil korni kesane ana wong kok eling makhluk wah aneh. Ala yo piye kok eling. Kok iso wong kok eling makhluk kok iso. Mun nyoro ya wong ra tau dadi wali mun nyoro. Wong kok ta'aluk kabe makhluk. Inane koyo opo ya koyo. Pantes lu cukup pantes. Mergo ora iso ngakhiri. Wa min syarri nafasan lan sanging eleke sihir-sihir wedok isa wae. Ya kunane kuno jari sihir ku nglibatno jarine. Mergi kini lah masalah sihir. Kenapa saya bilang jarine? Quran itu kalau ngendikan itu jelas mesti benar. Ya napa mesti benar. Tapi kalau tafsir atau asumsi atau apa itu tidak mesti benar. Makanya kita ini sering repot. Orang yang sangat mencintai Nabi itu banyak yang yakin Nabi itu tidak pernah kena sihir. Karena sihir itu khoyal lah. Tapi ada yang yakin karena Nabi itu didudukkan kayak umumnya orang, jadi yang mengalami disihir, yang mengalami nyon sewu misalnya Ubtulia bin Nisa, bedane Nabi selamat kuwi rapatiyo ngono kan, tapi tetap diumumkan kayak umumnya orang sehingga Nabi yang ngendikan wa khubiba ilayyan min dunyakum atibbu wa nisa ora kok pepe Nabi terus wa khubiba ilayya ilmu hakikah wa tarekah ya ora ngono ya umume wong ora kok sithik-sithik muni tarekah mbek apa hakikah di umume wong ngene ati puan iki ala bedane Nabi mesti selamat iku tok ambek kowe iku beda. Tak kudu dosa gedhe ana anak kowe kan penting ra dosa. Iki kan ngilangi WA kok tak keberatan. Nah. Kalau do ngaku dhewe. Wong aku ra nyindir kok do ngaku. Nah. Nah, sekarang sihir itu apa? Makanya ada yang bilang sihir itu adalah rekayasa. Mergo tentang Nabi Musa disebut yukhayyalu ilaihi. Napa? Yukhayyalu ilaihi min sihrihim annatas. Berarti sihir itu masalah yukhayyal, tidak faktual, apa? Tapi nyatane Nabi itu seakan-akan faktual karena Nabi saat itu nyun sewu cara lahir gak iso gerak. Semuanya ngalami fisik sing cara lahir itu memang mandi sihir. Akhirnya ulama kan berdebat, ini gimana kok ya ta'asaru ambek sihir? Tapi perdebatan itu kan hanya berdasar fanatisme, orang fanatik terus nggak mau bayangkan Nabi itu kecubung sihir. Itu salah, nah, Nabi itu didudukkan Allah kayak umumnya manusia. Dia tahu rati duwe, dia tahu sering di duwe, dia tahu ditagih Allah. Nah umatnya kan terus sering. Dia tahu nyon sewu diutang nganti kabundut, jadi didudukkan. Dunia digawe kagungan kanjeng Nabi, tapi nyatanya secara lahir Nabi punya utang kan. Sampai wadiruhu marhuna indah Yahudiyan.
Nabi ku disenengi wong wedok, wong nak seneng nabi sampai tergila-gila. Nyatane garane udah ngamuk, ngamuk era barbar. Jadi halal seperti itu tetap didudukkan sebagai bahasa yang wiling-wilingan. Anak diamuk bojo ku sanate mutasil lho. Sanate apa? Mutasil orisinil lho. Nagih utang ya padha. Nabi itu pernah ditagih utang. Terus ketika orangnya sangat keras, Nabi ngendikan innal sahibil haqqi maqulan. Ya sepanjang wong nagih ben ngamuk. Terus yang unik ini masalah kapundut. Adnal aulia min ummati itu mati koyok turu. Wali-wali yang amatir sekalipun kapundut kan begitu gampangnya. Bar salat kapundut, kadang sujud kapundut. Nyekel BPKB mati rong ono nih. Itu adnal aulia dari umatnya Nabi itu banyak yang kapundut koyok tidur. Bahkan yang terjadwal banyak. Tapi Nabi kenapa kapundut begitu sakitnya? Sampai beliau membayangkan koyok tiduri babi sefi kaya. Bahkan beliau ngendikan, ini di Bukhari loh, bukan di kitab-kitab sirah. Hari ku alia, sebagian riwayat, ahri ku alia min sabi kirobin min abarin sabta. Torong jauh juga ngopoi mas. Aku kopoi, jong aku panas. Siko? Siko dikompo. Ya karena Nabi ingin kayak umumnya orang. Nah hal-hal seperti ini itu kemudian ulama ada yang jalur ulama milih ke umum itu. Masuk di umat bidul-bidul. Tapi malah dicoba di umat munafik. Aku tak lumayan mukmin kabeh senajan tuh isine iki tapi kan mukmin kabeh. Nabi malah munafik kok ono bulet-bulet tuh. Nah, kula setuju sing dawuh ulama, Nabi itu diperlakukan dalam banyak hal kayak umumnya orang, kecuali hubungan khususnya dengan Allah Subhanahu wa taala itu yang spesial kalau masalah kehidupannya. Normal dua mukbu itu mandi mantu yo guantan. Sayyidina Ali, gua tahu ditotok mantu nak mantu kiai pantas tahajud itu momennya mantu Nabi ditotok li tahajud. Jari ajaran jenengan anfusuna biadillah. Ya insya ayo jari jenengan kabel kersane awong kan awong kersane tahajud tak yuk. Mantu mantu deh Nabi. Sampe delok ning tafsir-tafsir to ning sejarah Bukhari Imam Sayyidina Ali yang ngenang Nabi dieling bawah. Aku dhisik tau bantah. Umar ya tau bantah ning Sulhul Hudaybiyah, ya kabeh tau bantah. Terus bantahe ana loro. Nak bantah ning desa paling apik, mergo ngenyang. Ana wong misale wong, tapi aja praktekno. Itu mau cerita ya. Ana wong baru untuk nyekel-nyekel loro kandha Nabi. Sampe Nabi dijajahi kon salat ngene-ngene wis dosamu di sepura kecoba yang nurut di dia banyak kata-kata lama ya raro tapi aku masyur cerita aku mesti ke kerungu cerita yang bulat-bulat itu mesti ke kerungu terus Nabi tako hal sholai tamana oke mau sholat baik aku oke sholat ya wis kurun inal khasana di tibnas terus ada uang gak terima weh kok kenaan uang itu jadi khasa itu kadang yang penting weh kok kenaan Nabi, kaget yang dikutuk apa anggar wong? Ya anggar wong. Ya nanti, lu pernah gak dari. Gak itu asli deh, mau gak gini. Lari wajah yang terkenal, wong ikilah jangan wong ape. Tako itu ali khoso amlin nasi kabar. Jadi wong ikilah yuk tako. Mergode ini yang ngerti, nak kancane sejenis. Jadi apa? Jadi tako itu macam-macam. Ada tako yang niat nakal, tapi ape. Mereka ngerti nak Nabi mustajab doa terus diakali. Tapi enggak kali Nabi sahabat lucu-lucu. Nabi dolan ning omahe. Terkenal Abdul bin Asud, wis pokoke sahabat. Assalamualaikum. Padahal wasami itu min waro ilba. Mereka dia ngerti Nabi itu kalau salam pasti diulang 3 kali. Assalamualaikum, mentol ora dijawab. Bareng ketiga, ya tetep ora dijawab. Nekne jawab London. Akhirnya Nabi mungkur, wallahi mungkur. Orang wis cara saiki 5 meter. Ya Rasulullah, ha anada. Aku Nabi. Lho ora jawab iki apa? Jawab salam pisan tok jenen. Jawab ya. Ora jawab entuk telu apa. Iya. Jawab ya untuk sitok. Artinya gini, Nabi itu ya kayak umumnya orang. Jadi orang merawakan Nabi ya terus asik, nyaman. Orang tuh sumpeti itu, wong melungker kabeh bingung. Dang ya. Wong hasud itu sing gerakno donya. Dan penting.
Lho, sing keliru kan terus ekspresine koyo mateni bacok iku keliru. Nak hasute tok kuwi jek normal. Sofia untuk Nabi iki baru kaya wong hasud. Sofia iku anake Buya. Ayu, warung pembagian goni mantuk dikhya. Kabeh ra trimo. Cahyune ngono anake rojo entuk dikhya. Padha-padha entuk kowe entuk aku. Weker kan? Warani provokator. Marani Nabi. Ya Rasulullah Sofia ku ayune wong wa yamin banatil mulki la tasuhu illalah. Ora iso kudu jenengan. Enak wae dikhya. Padahal wis tok bagiane dikhya. Ya kene dikhya. Ya dikhya khut sabjan wiro aja iku sing kasut akeh. Golek sing ireng tak kriting tapi tak rodok-rodok gendut kriting. Kriting ayu cek ra oleh Mas, pokoke kudu. Ya. Dadi Sofia iku nganti tok Nabi ya baro kae wong. Toro gak sih untuk dikhia deh, loro lah deh. Yo gak keren toro untuk bujune Sayyidul Awwalin. Enggak gue ini di guru alim ya baru kayak wakas, enggak podo resan ya, boy somo coy. Baru kayak kasus kan seleksi wah. Apa ngaji beku, boy somo coy. Kan orang kontrol akhirnya wah. Lihat orang ya, yo kasus hentikan. Muni moco di baro, tuh di baro. Donat ya di barok. Terus ra ono kontrol kan. Iki ngorek munir, iki ngorek jualan, iki ngorek suwawi. Ora ono wong kasut. Mboten nggih mogon. Iku iso ta ora? Duh kok mbok. Iki barokah wong kasut. Apa? Mote foto jalan. Mantap ya. Jadi pangeran ya hasud itu harus dipikir cara Jawa. Makanya ngendikane Nabi sing penting nak hasud itu aja lacut, nak hasud di ya misale ngene ono wong pincang welek melarat di bojo buayu. Normal gak idiot. Jajal komentarmu. Makro. Tetep spontan iku. Paling enggak ngene ngene mesti cawe dok rodok. Dunia ya. Jadi nanti pangeran lu enggak ada aja kata asli itu. Jadi sihir itu kunane kunan yang libat nang wedok. Kaya nyun sewu cerita-cerita perewangan rata-rata pelakune wedok. Cerita-cerita. Tapi ya tadi sawelang lagi tetep iku mau tafsir. Karena nafasat itu pakai dhamir muannas itu kan kisah atau hadisah itu bisa disifati muannas tapi pelakunya bisa lalai. Jadi rasa melok-melok itu wilayah ahli tafsir. Cuma kowe bebo paham ae penting iku. Apa bebo paham ae. Ya, ya iso kan misale lafat nyuwun sewu lafate Allah seringnya kan mudzakkar. Wa huwa alladzi la ilaha illa huwa. Tapi kalau ning kitab tauhid nyuwun sewu dhamirnya bikin munaskabe karena zat. Apa itu zat sing kada wa kada wa iya kan karena terus. Pakainya zat. Mau pengalaman aku sinau tenan ya, jadi ngerti ya. Itu maksudnya tradisi ulama ning bab iki pakai dhamir mudzakkar tapi ning kitab tauhid terus wa iya adat mereka terus pakainya zat biasa kayak Ka'bah nak Baitullah kan mudzakkar tapi nak Ka'bah mana dan itu di Quran diulang berkali-kali nganggo muannas ya tahu nganggo mudzakkar ya tahu kalau ja'alallahul Ka'bah dal Baitul Haram berarti muannas Ka'bah tapi nak Baitullah. Jadi apa jenisnya fihi ayatum bayina. Kalau lain awal apa itu wudi alina sih fihi ya. Wah bagus, wah pengalaman banget urusan itu. Nak bujak bulat reso aku. Mana aku guru si pangeran tenan rasa gulek-gulek. Orang geruang gelem sinau tenanan terus eling pangeran. Terus waras ya, larang waras ya. Semua arah surat atau ta'aluk gue apa? Makhluk. Aneh cara aku ngomong ta'aluk gue makhluk. Gak gue. Gue juga gak jelas. Aneh. Wa min syari nafasat anelai biro-biro sikir wite sawakhir tan susu kang niyup apa nafasat di ukon dan biro-biro sindilan alati kang tak kiduha kang budeli sopo latiha in ikila ukot silukhaiti in dalam sindang tanpa kunyi sapa iki lawang wedok biha ing dalam ukot bisa ini lan perkara takulu kang cara sing rapalno kang umi-umi cara Jawa takulu kang ngucap sapa mar'ahu engsek
min wiri iki kelan tampo idu gedhe. Kok kada samari mau setane rek. Pokoke syaraté mandi ku idune kudu sithik. Waduh seduh. Aja riya. Wong syaraté donga mandi kunane kuno idune sithik. Itu cilik. Kabana ati labit kaya anak-anake labit anak. Tapi leng-leng ya nak ana maca lubet ya, Jo. Salah. Kene padha-padha ora melok ro KTP-ne ora ro slametane. Tapi terkenalnya yang ahlul ilmi yang bab ini macamnya wa min syari hasidin dan sangi eleung sing hasad lu idha hasad lagi adharu hasad wa amila bimukta. Kalau sekedar hasad itu kanji Nabi cek maklumi malah dari Nabi idha hasad ta falatabuhi nake ditekdir hasad sementing itu gak lacut ya lah misalnya wong sing roh goblokmu gurumu sing tau ngetuk kue terus roh kono pidato kono mau kie RT roh kue pidato neng Batam. Kono hasilnya mau rompulah, aku kayak hasilnya 5 juta. Iku tuh hasil dicek, iku mesti kan? Yang kono kan spontan siapa? Moso. Oh dasar akhir zaman, alamat kiamat pokoknya. Pante ben legoi, pokoknya orang sing diomong nopo. Ben legoi, pokoknya orang sing di. Tapi kono apa sumat atine teduh sapi. Soai, baru aku dik nemu tolak terus ngelangkahi aku. Pas waras, toh. Toh pas waras mana ya dari kapet luar yuk tihi. Tapi nak pas rawar, apa? Dasar dunia terbalik. Ya, ya, man, misalnya gus-gus yang asli, yang gak naturalisasi, dan kiai RT melas, yang pidato gus naturalisasi terus pahpo. Sing ditutup, sing ditolak Al-Badru Alena, sing gos asli di Barno. Ya mesti spontan hasil. Sopo lah ibu. Bapak-bapak ya sopo. Malah takut bapak bareng loh sini. Bapak ibu. Ujung-ujung nyai ini kayaknya ibu piye. Masa lah hasil. Ruwet dunia ibu ruwet. Tapi nikmati wae. Seni ini dunia ya ruwet. Nah ini kira betal. Bukan rokok saya itu. Asrah betah ning donya tak dudu nang akhirat. Akhirat malah liwati neraka. Penjajal donya ya, ruwet-ruwet ngene-ngene tok. Wa amila lan ngakoni sapa wong bimuktado kelan sing kitab tapi hasud kalab di dalem. Jadi yang masalah itu wa amila bimuktado napa wa amila bimuktado. Karena kalau tidak ya hanya fi'lul qalbi napa hanya fi'lul. Ya contoh gampang, hasud itu barokah kan, nak keluar dari wong soleh itu barokah. Nabi Musa itu sakjane, ini cerita sakjane. Nabi Musa itu njaluk keringanan sholat itu aslinya orang kira-kira sakit ini gak. Dia ini itu izin. Jadi pertama matur dengan kanjeng Nabi, dia ini kan senior, masih kalah derajat kan senior. Apa mat, sholat seket? Iya, aku kan sholat seket. Gak ngarah kuat umat. Umatku ya, ngarah kuat, pemenang umatku. Jadi dia ini maksudnya terprovokasi. Iya, tapi hasutnya wong soleh jadi api. Wes tamat ngandelah, ku ora kuat, wong umat kuai. Lah Nabi kan wong sopan, ora kuat tuh. Nabi ku apian, yo ora bantah Nabi ku. Ora beda dong umatku. Ora Nabi ku, yo medel. Hanya sopan, Nabi ku sopan. Ora kau balik ngene-ngene ku ora. Gak ono ning riwayat beda dong umatku. Ku ora medel. Lah terus piye? Yo jaluk keringanan. Nabi ya ya. Padahal basise iku perkara gak trimo nek nang engko nang 50 tenan jebule kuat. Dan yo aku iso. Akhirnya alhamdulillah karek 5. Tapi Nabi Musa tetep kalah mergo ono saya tali sine abidin sedina salat 1000. Ngene-ngene iki pendak trawel lah 20. Ya kan maju lho sapa? Pendak trawel lah kan yo. Ya. Apa meneh sing imam kan jaga imet kan rutin apa? Nak sing ra imam mesti bolong ya? Bolong. Nak sing imam rutin ya? Rutin nama ya no? Nama le. Gus-gus naturalisasi ya rutin nama ya no? Lah kok engko nak mertuane semati karuane. Ya nak dalam pengawasan ya, Cek. Karena aku sing asli-asli ngene iki tetep tenang kan derajate wis dadi yo wis wis dadiah napa tenang apa ya wis turu dadi tenang. Aku lha nunggu ketemu teng Lasem teng Kudus teng beberapa daerah tenang kan enake gak naturalisasi kan iya kan tenang naturalisasi kudu jogo imet wah.
gak ngono ya tak kobal Allah minan. Tapi apik edunya ya ngono. Ya senine ya sini kok sing khas. Sing jelas Sofia untuk Nabi iku barokah ya. Gak hasil untuk disiah di ini, wah akeh lah kasus itu. Lantas luhu ilallah kau. Sofian wahyu nengok tenan air rojok untuk itu. Kita aja dengan laporan lu wakil. Batin itu ya, banget tenar. Kenapa ya, cara dia buang. Ah, konco di WKP kok gitu. Ya, maksudnya buang tenar. Wes misalnya ini lah, Mas Afif kafet, ono kafet yang disebut mutar muntir, terus diundang istana sih mak. Wes misalnya, terus jajal ke Mansur ke Safi. Wes spontan mesti. Kok iso? Kok iso? Paling enggak ini, mak lari sobo. Tapi nak wes apal ane meluntir, sing undang RT. Yo siap. Entek-entek nopo nasi. Jadi hasil itu seni ini dunia, wah. Ane wata hasut final akabir wis sunat tua mesti wis antar ulama nggak sak periode ya masalah wis sunat tua nih. Jadi ya ane butuh keramat, keramat gampang tuntas nih. Tapi nak keramat ya sing awam rasa sosokan keramat mibar mibar atau mulang atau mulang malah mibar mibar oleh oleh mulang jalan ke apa kamu. Adharo hasadahu wa amila. Dene sampean ngerti hasud sing mamnu niku apa? Adharo hasadahu wa amila. Kalubet utawa kalabit almadkun. Sing bener lah, bit iku kok josok kominter. Almadkun minal wong aku sing jare wong akeh pintere ora kominter kok kowe kominter. Alhasidina hasud kabeh den Nabi marang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dzikru salasati sing nyebut telu asamili kang mengkulah maring salasa apa makhluk dewa makhluk. Bagau sausai makhluk. Kau mergolisit dari syarif banget. Lae ikilah salah. Ini min syarif makhluk kan dari apa saja yang buruk. Dari apa saja? Harusnya kan syarif gosek ya masuk. Syarif nafasat ya. Masuk syarif hasidin. Ini wadik rusalah sah asyamil laha makhluk. Kau bagau disit dari syarif. Suratun nas. Pinter dengan kondang. Tata pas begini apa? Tasrek ya. Kondang ya. Ditulis buat guru wafi ayamim. Pak Manta ajalah biar main ini nafar awal ya. Jadi nyaingi ibadah wah, kecil fukara wah, wal masakin wah. Oh nanti. Mulai dari gue arah khataman jalalain yang kedua jatuh pada hari tak. Hebatnya lagi gak bamlah tertawa. Wah malaikat asut ya sih. Nambah itu di sana gue malaikat asut. Itu tambah yang ngurung barang lah. Lho iya kan awal manusia kan dikhasuti. Ini gimana Gusti? Manusia jadi khalifah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Itu yang gerakna dunia ya iku. Harusnya kita dong, kita yang ahli maca tasbih kok malah manusia. Pengenane nyatane ora kersa jawab. Merko hasud itu diwaklumi bener. Kowe ora apa lho to jawabane pengenane. Ini alamu malah. Kowe ora apa? Meneng. Tenan jule sing maca jalalan ya manusia. Ora malah ikat. Sing maca Bukhari ya manusa, ora malaikat. Kowe krungu mukar nakir ngorek jalalan kan mboten kan. Dite sing Sayyidul Khalqi ya. Wah ya. Wong ngempet itu mesti keucap. Sing ora ngucap sok-sokan ya. Padha kabeh rek. Padha. Malah sing ora ngucap malah sok-sokan. Tak soal we parah. We parah. Cuna tu tu. Nak wani biaya. Iki nak wayah biaya. Sebang tak sebang ya? Sebang ya maksudnya. Ya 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 sebang ya. Siap siap. Lain nak iya iya. Eh sebang. Iki seni musola orang jutaan puasa. Langsung balik ini dia tamu jadi. Oh, rayit. Terus teman saya ini di proses ini.
bisa terpasang lagi. Aduh. Aku nak ana santri minggat tuh ngambil mrene bapak. Mrene mbek bapak diguyu. Sampai jong, pokoke urip wis tau diute, tau enggak terus sampai. Dari bapak, tak takok lho, kene ngopo sih Pak anggar santri kena coba jenengan guru. Kiai-kiai ku ngalami, mulai ana kancane seneng. Ya kafe kan tau dicoba, tapi nak roh iku. Iya. Lho jajal kiai-kiai sepuh nyuwun sewu ning bab iku Juma Pak, misale Toha cerita melarat. Kowe lagi apa aku? Mesti dene ku mau kalah. Mau kalah, Mas. Yo jare ini bijak lan bab iku mau kalah. Ya. Jajal lagi cerita melarat wong tuwa-tuwa. Mesti disaingi. Yo, mesti disaingi. Dong kowe lagi ngono-ngono. Wah, matekno wong ta. Kene karepe curhat jule. Saingi. Yo mau kalah. Mau wong sepo-sepo ning bab iku mau kalah. Oh iya. Mangane uya jangan apa nak darani coba iku. Go jangan. Ya. Ah sepo-sepo gak jangan guyu. Sepo yo. Mau kalah, Mas. Nggih. Apa meneh adiknya melarat dadi kiai ra sukses nganti tuwa. Terus ro kiai anyar-anyar ngene iki sukses. Cerita kowe dhisik kowe ikhlas ikhlas berjuang kowe. Melaku saiki do enak-enak numpak mobil. Mobil stok ndi wong. Boleh, tapi tersusun. Iya, harus tersusun. Lain ngono iku baro aja bantah, sak le hiburane kan ngono, kan tuh cek nemene sak ake to. Nggih, Mbah, nggih, Mbah. Kula audi bro binas kholik iki tegese pangerane Anas wa maiki mesti duwene Anas. Khusus den tertemu Anas di dikir kan kasebut. Tasrifan krana mulya ana lagi maring. Jadi biaya-biaya manusia dihormati pengiraan-pengiraan yang istilahkan dirinya Rabbin Nas. Karena hakikatnya Rabbil Khalki apa? Ya hakikatnya Allah kan Rabbil Khalki, tapi di istilah no Muka tasrifan lagu. Jadi pengiraan itu ngergani sampai manusia. Kemarin diregani kelakuannya kewan itu segeruat kan. Nah yang orang ini dihormati apa? Itu sampai ya tamat ta'u nawayak kulu nakama tak kulul anham. Tasrifan lahum wa munasabatan dan korong gaya keserasian istiadati maring jauh gorso min syaril muwaswis sangi elai tukang waswas itu jadi bilang gada-gada malikinna gila gina kang jadi raja ni manusia kang jadi pengeran ni manusia badalan ni badal karone otifatan ni disuat karone au atfa bayan ni untuk atas atas lorone bayan ini orang begawian cara kue sifat ya tak apa-apa badal atas bayan ya ya apa-apa. Enak alir aku sing top ngerti. Ora iso nak sifat, sifat kudu ngene-ngene. Ora iso nak. Iki nggih, dadalan au sifatan au atfa bayan to teten. Wa tiro lan den ketok ana wal mudhafile mudhafile di hima ing dalam iki la malikin nasan ila dinas ya datan karo nambe ilin bayan mari. Normalnya kan birob binna maliki him napa? Ilahi him napa? Karena ada sudah al-madkur kan, birob bin nas, berarti nas kan sudah madkur kan, berarti normalnya kan malikihim ilahihim. Di sini wa'udhiru al-mudhaf ilah, bihima ziyadatan. Nah biasanya wat'ul-dohir maudhi al-mudmar. Minsaril wasasangnya lele waswat asyatan. Miyatin arani opo ikilah setan bil hadas lawan hadas. Hadas itu perilaku nih, ikas roti mulabat. Jadi krono akeh tindak lakune setan oleh nandangi setan aku mari. Jadi setan gelare was-was. Mergo kelakuane tukang ngekeki. Paling nyai tawakal wis apik-apik diprovokasi kena tawakal ramangan. Akhire golek golek napa? Bareng wis golek donya iki ikhtiar iki syariat dibeli kebablas ke donya. Engko bareng wis males diprovokasi tawakal. Kudu tawakal dibeli pemalas. Wis kabeh kelakuane setan. Dadi akhire sing kastan muni tawakal, sing golek-golek muni syariat bar. Iya ya. Kaslan jare tawakal. Nek jare kancaku sing melarat kene, aku setuju pendapat iki. Jare sapa melarat ora sasen? Ndere melarat kancaku melarat akut, Bang. Dadi bapake wis melarat, bae wis melarat. Tau melok aku uripe tau melok. Tadi lalat aku melarat aku sebagai bapak ibu, pokoknya cara gene wes gen melarat.
Adek nek iso ngono rokokan ngopi. Omela aku rokokan. Wis gaya orang kaya tak kandhani. Kaya mel aku syarat isito. Nopo? Pokoke gaya wong tuku. Ngopi, pak pos. Mergo kowe sekali gak syukur, parek azab wis entek. Wong sedekah tatfaul balak kira ora iso sedekah. Dadi wis bebalak ora di penolake. Terus ana cah sugih. Cah sugih iki nek esuk yo rokok ngapa ndarani dik nang nganggur oh gak trimo. Jare gak fair, gak fair. Wong sugih turu esuk, jare gak nganggur, mergo tokone buka. Wong sugih esuk-esuk turu Mas Bar juga, tapi wong ndarani gak nganggur, mergo pome buka, tokone buka. Nek wong mlarat sing turu, Gus, ndarani nganggur, mergo ora sing buka. Lho kok pinter maksudnya, masuk akal apa? Ya saiki wong sugih beli gedhe esuk turu. Wong gak darani nganggur kan. Tokone buka, bange buka, semua aktivitas donyane buka. Lah nek kira-kira ini turu. Podho turu nih. Lah iku donya. Lah iku donya wis ngene. Ya menenge wong alim jare tak pakon. Nek anggo kok. Padahal aslinya kadang wong ya podho wae, kadang ya kepengin hao pisan. Kadang kepengen maju lali Allah gak lah tidur Al-Khonas kan tukang mundur jadi anak ukuran saat temen setan yang langsung mundur sopo setan waya takhoru lantik di mundur sopo setan anil kol biseng hati kulama dakar onalikane nyebut apa kolbu nyebut apa haing Allah jadi nak hati mbek setan berarti ratau nyebut Allah dirwani setan iwas wisu kang nge iwas sopo lagi wisu durinas yang dalam dadane menurut pokoknya hati nengkene mana kulubim tiksi hati nas itu kok kalus makna ni anut imam ono sing makna ni visu durin nasi dalam jadian yang sing lalio serasa melok melok itu kulubim ida kok kalu nara sepung ake ang tiksi lah final jinati sing kelompok jin mana sih yang kelompok manusia jadi kena nak kelaku melek itu kelompok final jinati nas bayan ini bayan di setan waring setan al muas visi kang eke was was anau saat temen muas wes iku jinion wa insion. Jadi setan iku ana loro, ana jinion wa insion. Tapi ora ana setan sing ngaji jalalah. Jadi sing menghilangkan status kesetanan Anda adalah ngaji. Ko setan niku li setan almuwaswis iku ana jinion. Kakoli Ta'ala saya tinal insi wal jinni. Setan-setan manusa lan setan-setan. Tapi tak pastikan ora ana sejarah ning diwae setan ngaji napa. Lho nek ibu-ibu salat akeh crito ning bal sing kiai Sitra Sido kiai itu persis sapa? Persis. Oh, nek crito sing kiai Rasido. Lah wong ndekne kakean miber kok ora. Sempat ngaji. Oh, ngajine kok. Lho nek mbahmu nak seneng guyon. Nak kan bener kuwi ya. Perkara kiai dhisik kok nak keramat Barseso ceritanya kan ngono, ribet perkara miber. Aku yakin insya Allah cara dekne ngorek takrib, sulam taufik terus insya Allah aman cah. Wong nerang no halal haram idah terus opo lah carane wudu ora critane kono iku. Miber. Terus salat dhuwur godhong opo. Opo ribet to. Gak ngono gak cocok kok maksudnya. Kalau ini kan barisnya kan gak umatnya Nabi kaya Sinten wes, bodoh-bodoh niru ya wes gedong ibu Rauh lah gedong warung kopi Rauh lah ini mbakmu lah yang gedong mbakmu Kalau cerita barisnya aku jok, ya jok senior lah jok Aku disini aku ya gak paham, maksudnya ngerti cerita barisnya biasa Barang tambah iso ngaji bener apa mesti bener bener kok dhewe murid 1000 bro kabeh ku sok yakin ya cara era ketua wali era Abdul Qadir Jilani era wali-wali umat Nabi kan jelas satu hari belajar 13 jam Abdul Qadir Nasir pala ya puluh falan termasuk belajar sorop pin aku lho betul. Jadi kita sebagai Nabi Abdul Qadir Al Fa'il wa Al Ismu Al Marfu Al Ladhi ketua wali nabi ngelalar wah pak alaya puluh pak lan wa ma falan pak wa ma Mustaftin Mustaftiyani Mustaf. Lalu cocok apa? Kali gak Abdul Qadir cocok. Jadi uang gue raiso cuma wali paling raiso ngaji raiso lah. Dia betina sih nau. Kali wali terus ngorek kol yupi mikir. Nak main wiridan terus wah takoi kurang apa lagi kan?
langsung mibar mibar. Nana kayak kepengen tak daftar loh. Lewat kere ceplok nyusup. Ya kan gak sopan ngisore Quran ngaji kok. Nyungsep ber. Nyak uang loh. Ya dadi manusa jenenge padha. Padha-padha dadi setan. Nek kelakuane elek saya tinal insi. Tapi sing ora ngaji. Ngaji ra. Ora iso lek mos. Segala-gale ono Qur'ane. Diwaca nang ana gandule mikir. Iki opo? Wong Arab ora iso, Mas. Engkang kaf ora diteteng. Wong Arab ku nduwe huruf Arab kuwi kalah akeh mek kita. Ain ora titike. Kaf sing ana titike opo? Ain. Kaf. Fak dadi opo? Aku kadang wong Indonesia, wong Jawa lho. Cek kacau nih, ora melok nduwe huruf. Oh iya, sok. Sih. Ingkang itu ya, Mas? Aine tiga i, titik telu. Ya aine tiga i, kafe tiga i. Lanak Gus, kafe ya? Gus kafe sih tok tok. Nak Gus yang tenan, Gus asli. Segera paspor. Ya. Lu masak dadi geng si tok tok. Nak kenging itu kan itu. Tetap telu. Gudang itu. Masak musi to. Telu tetu wah. Ya masak gudang ya. Gusti, Gusti. Telu deh, wah, titok, titok. Ini gue sama tak jalan-jalan nampak. Ini gue apa? Yang ada titik ini apa? Kaf, Jim, Ain. Jim jadi apa? C. Cocok. Saya nulis kere, saya nulis kere. Gak ngangguk kaf, tak kof. Kabel kak. Nana Kediri dek kok. Kayak Pasuruan nggak gue pak ya. Apa pak? Oh, saya nulis pak ke. Pasuruan. Nulis montong gitu. Gak nulis apa ya? Mem. Tok tak tak nama maksud. Tok. Tok. Tadi. Ya Allah nek coba nopo. Tak ceritane yo sing nyeneng. Min sifati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku nek ati yathaku mimma yathaku napa? Yathaku. Dadi nabi wis, nabi nek ning dalem ku sahabat itu kowe. Tapi tak ono apa guyungan iki. Niki kok nabi gadah mantan niki. Zaman jahiliyah gejol-gejolkan. Lan iki ono wong jenenge anak ku terkenal wayu terus. Wis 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 Islam wis saleh wis. Nabi guyu ngono. Cocokan masal. Lha kok sing biasa dadu? Lha kok sing amatu sahabat sahabat sing umum-umum sing. Ya nabi akhirnya nah, sahabat yang ngenang tuh, payat hak mimanat hak. Jadi sahabat yang melo aktor, payat hak mimanat hak. Nabi. Ya, jadi setan ya, saya hatinal insi. Jadi sudah saya hatinal insi. Aw minal jinati bayanun lahu wa nas atkun alal wasat. Wa ala kulin yasmalu syarra labid wa yang tetapkan si yasmalu mengkopo gitu. Wa syarra labid wa nanti al-madkuri nangis. Tapi waktu ritualan dan tentang apa awal yang awal di anak-anak sekalian satu menusuk lalu wasisu iku raiso ngeke waswas di sukuin yang dadar-dadar ini anak sopa anak itu menusuk sukuin menusuk raiso dah dikna waswas yang dodo ini nama waswas itu mesti ngeke riduan di sukuin yang dadar-dadar ini sopa al-jinus jin wa ujiba di anak-anak di waswisuna
Nah, itu manusia yo maksudnya ngene was-was itu kan ning ati. Manusia kan gak iso langsung nemplek ning ati kaya apa? Setan. Tapi manusia iso ngirim gambar, akhirnya kepikiran ning ati. Lah iku yo setan. Iku yo. Nah, misalnya lah nang kok ngono tok. Akhire terus apa gunane mbalek kondang nak muk? Tidak. Kok rawani. Lah sakjane ora iso langsung tok ati, tapi memicu. Iku sebenarnya perkara iku. Lane bi ananas waswisuna. Aidon. Gimana ya li ku bihim fit gohit sumatasi waswasatuhum ilal qalbi. Wes batas butuh fi ora iso lali. Baru dikirimi gambar ra iso wae. Lali ya bar iki. Wes kecap tok. Jalanan ape tadi. Tapi gampang kok istighfar iso ilang. Ditinggal ngaji jalanan yo ilang. Kok kambone. Nah ilang dikirimi neh. Lah iki. Iki bener-bener saya tinal insi. Suwi ilang. Ndak tak critani ya, tapi kayak dadi setan yo. Kayak iki sebagai penghormatanku besen awam, besen awam ya. Ketika beliau nafsiri wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi. Iku contohnya ora gambar pornografi di sini. Kan contoh iku kok kowe. Ya bener Mas, contoh iku bener, bener banget. Mergo sing ketubo yo ngene-ngene iki. Contoh yang nyata ngene. Jadi manusia itu kadang enggak punya logika untuk mengalahkan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enggak punya logika. Walhasil ada jin koalisi dan dewe pengirkan yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrufal qawli ghurur. Zuhrufal qawli itu provokatif. Misalnya begini gimana? Dia Muhammad takoi. Nak ana wedhus mati. Itu sing mateni sapa? Nabi kan nyun sewu kan ummi. Ummi ku lu gak tau sudan dek. Gak bulet. Mat, ana wedhus mati, mat sing mateni sapa? Allah. Agama mana? Sing dipateni Allah langsung haram sing liwat tangan-tangan jahil manusa sing dosane akeh kok malah halal. Berarti sing dipateni Allah itu gak keren. Wong haram. Itu kan memicu orang logika sing lho, mati kok Allah orisinal kok malah lah wali tau diwatesi wong, sidin Ali diwatesi wong gara-gara itu merot, dikongkon, apa mas, ngadeg Ali ngadeg, ngongkon wong Yahudi eh sekilam angkat sito ya angkat sidin Ali angkat sito ini, yurasur ngono dari balamu iso merot. Jadi logika-logika itu yang kemudian orang itu tasqiq apa? Tasqiq mama nah itu kan berarti ilqa'ul waswas no? Misalnya disik Tuhan ya ayo anten pak lu kiai kok ngono tok mau sitok duene. Wah itu kayak satu turu loh. Orang satu turu. Lah MC saya nyebut ke Saiful Fadilah mosok ngonotok. Wong Saiful Fadilah kok ngonotok. Itu mulai ngawang-ngawang. Sebenarnya kepikiran kan? Lah itu wis istilahnya batas butuh fihi. Bar dan batas butuh bar Mas. Ya ini metok wis. Kirimi putune ini ini. Korupsi ya bodoh kayak mantur, misalnya milih popo Kiai RT mas, misalnya kurung kabar, salah siapa di Malaysia merosok di kabupaten, aku Kiai kabupaten, kok di Wongno kok, Wongno mesti tetap ketika untuk rezeki 500 saya pertama ini, Alhamdulillah untuk rezeki min beri is terus pokoknya rati songkol lah barang kurungu Kiai sang isore untuk 5 juta kok iso? Mesti ngono mulai marahnya masih provokasi apa? Wah khasutnya malah jadi itu ya setan maksudnya saya tinal insi itu saya nawain orang lo sekian logika yang dadek no nyamannya apa? Setan ya sekian logika yang jadi nyaman itu misalnya ada orang khusyuk gue tau dosa khusyuk apa tobat setan itu kareknya masukkan jalur yaksu no? Tirang ratus puro, dosamu ngene-ngene. Akhirnya nyifati Allah ora nyepuro. Akhirnya Allah tersinggung. Wong Allah gopur disifati ora. Iku ya setan padhe wong. Wong setan ku jalur khusuk jarum bawa le jalur. Kuat. Ngene kurang pegawean dene. Ono. Nah, negeri ini jalalen ta opo? Ngono.
tapi tetap setan itu cemen apa? Inna kaida setoni karena bukti ini ini zaman akhir orang yang ngaji jalal orang senang bik maksiat ini senang bik ngaji buyus woy masya Allah woy inna ibadi laisalaka alihim sultan jadi kita nak ubudiah bik Allah laisalaka alihim sultan ini orang yang ubudiah ini Allah itu orang ngarah setan di kekuah tinggal ngaji jalal tinggal mutola kondang dan top barang pidato gak wae siar. Barang ngitung duit Mas. Hadza min fadli rabbi. Setruk setan ya Allah. Setruk. Oh, setruk nak ngono tenan lho iki cerita. Nak ngono tenan maksude Mas. Oh, aduh, udah muncul. Oh, agar tipu jurnas langsung. Jadi setan itu apa manusia itu ora koyo setan langsung nempel ati tapi iso ngirim. Piye mau? Bimakna yaliku bim. Ono bimaknan lan makna sing yaliku bim zahir summatasi waswasatuhum. Koyok kasut nang arep provokasi kan yo ora kasil. Jenengan kiye gedhe kok mung sakmono iku sing kiye cilik wis sampeyan Tuhan ngrasa kiye Bojonegoro, krungu kiai kelas desa untuk bisa mujamal cangkemen arah metu kabeh. Yo to. Ketawa kiai sang sore bidang kabupaten dene sing utang RT. Udah kali keliru tapi. Padahal aslinya pertama legowo. Wis legowo, ndobek kodok kodar. Bareng ana sing provokasi, lho iki piye iki? Dadi kok wah. Karena setan perhasutan ya. Setan gambar hasut parah dia. Setan ngirim gambar parah dia. Lah kok doe jema. Gak parah dia gambar hasut. Gambar parah dia. Tenang nih. Gambar lah ya. Gambar, di gambar ya gambar. Yo. Kita kayak donat. Kowe dihasuti wong kan kepikiran. Mbek dikek gambar wong kepikiran ndi? Sepakat. Iku gone wong jujur to ngene. Dadi sumatasi waswasatuhum. Watas butulan tetep apa waswas fi fil qalbi fitore. Ya pokoke sok rego ngarep ngaji nopo al-haqqah ya. Al-haqqah normal. Itu ben ya kata meneh apa? Kan al-haqqah iki kula niku gak ada adat zaman tesih seneng ngaji ngaji rutin. Tabarok kalian nono tak anggap pake. Go tabarok nerangno sifat Allah nun nerangno sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan nun wal qalam yang terus ma anta bi nikmati rabbika. Dinten tak niati Mas. Tabarok mbek nun tak anggap khatam. Bahan kula wis tau ngatami ning ngaji pasanan. Al-haqqah kan istimal yo. Sing tema sak paket kan tabarok tentang Allah, nun tentang ya esok ngaji al-haqqah pilihan ini ben ora jadi apa? Setan ben ora jadi apa? Saya tinal insi sumata silu waswasa dumlal kolbi watas butuh lantetok opo waswas piye ing dalam kolab lagi sing watas butuh ini ngilanginnya dikuasok ya gambar sampai hasut ngilanginnya gampang sih ngilanginnya kamu kasut Jarno iso ilang nak gambar oh lucu gede kok iya deh pasti kok udah jujur itu kan ada multazam tuh apa watas butulan tetep apa waswasa fil qalbi fitori jalan jalan al muati kang ngetakno eka ana ila dalika maring mengkono-mengkono ikilah waswasa wa alam ning kula sekedhep kula maca makna donga sekedhep mawon kula wingi khataman Quran khataman kula piye iki kula maca di rungokno mawon iki donga khatmil Quran dongane Sayyid Ali Zainal Abidin sing dikutip Sayyid Muhammad kitab Abdul Fikar. Doa ini nanti kalau wawas berkali-kali sampai lali kita semua. Tapi dari sekian yang saya baca nih,
saya ulang lagi ya. Dari sekian yang saya baca itu yang saya suka itu istilah ini karena kalau tiang soke. Nah, ini kalau wajar. Pentingnya baca Quran tuh akhirnya kata Sayyid Ali Zainal Abidin, walana indaka bitahlili halalika wa tahrimi haramika syahidan. Jadi ketika kita baca Quran itu berarti mencaksikan halal ya dihalalkan. Karena dengan begitu terus kita enak, misalnya kita tidak nikah sama mahram atau yang ada hubungan nasab atau ada hubungan rodok atau ada hubungan musuh. Dawe Sayyid Ali Zainal Abidin walana bitahlili halalika wa tahrimi haramika syahidan. Jadi barokah baca Quran itu kita pasti jadi syahid. Makanya cara saya izin dan salam, uang eling Allah tok gak ngaji Quran itu cara saya izin itu salah. Salahnya gini, misalnya kau eling Allah terus Allah. Tapi anda tidak peduli ketika kampung kamu misalnya ada orang nikah dengan mahramnya, ada orang nikah sama janda yang belum tulen, maksudnya cek cek bujoni wo. Tapi nak eling Allah ibek Quran kan terus ngerti aturannya Allah itu ngene. Nak rodo rodo tenan doh. Rodo tenan. Nak perawan yo. Pokoknya ora wae wong. Dong yo. Lah kok pakanan yo lho ndak ni penting. Misalnya kene ngarepe kabeh eling muni Allah wa tapi to apa muter. Ora muter. Ndak artinya tetep cara-cara saya izutin, ndak bisa. Kamu eling Allah adalah zikru halali wa haram. Itu zikru halali wa haram. Eling Allah adalah eling tentuannya halal. Durung. Makanya saya itu enggak mau baca tafsir yang bahasanya ada. Dalalain itu kan orang tahu semua Imam Mahali kayak apa, pengarang kitab Minhajut Thalibin. Yang nyari Minhajut Thalibin. Ya kan? Panjirawi bin. Imam Suyuti sekaruan sing aran Asbah ini. Dan saya baca kitab-kitab Imam Mahali tak baca banyak. Pokoknya tafsir kok diwaca wong saiki kan sering nekuni tafsir ora iso pekeh maksud e iki gak jelas itu. Jadi kita ngerti termasuk ngirim gambar mau hukumnya piye. Nah hukumnya ro kelakuane sing. Ora gambare, Gus. Wes to tut. Lakane Gus sami. Angel. Terus kula waca, enggak kula sampean ra usah muni amin, wis mesti mandi niku dongane saya tadi. Ora usah muni amin. Otomatis mandi. Karena ini kesaksian, jadi makomnya di atas doa karena ini apa? Kesaksian. Kata beliau di antara nyifatinya ketika khataman. Wa furqanan farraqta bihi baina halali wa haram. Wa kitaban fasalta ul ibadi kata beliau. Jadi selalu diulang-ulang kata baina halali wa haram. Jadi kepentingan fikihnya itu tinggi. Ketika beliau sering baca Quran kemudian ngendikan wa yadinu laka bi'tika ditasdek di muhkami bayan. Kalau nganti moco itu mergo bener no Quran. Jadi baca saja itu bukti apa tasdek. Bukti apa tasdek. Jadi di sini beliau itu cerita banyak tentang Quran. Nah ini yang betok nah. Saya tadi di Nabi'in niru bayi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau nak ngerayu pangeran supaya nyapa ati lu rondo-rondo intervensi rondo maksa lah. Aturo katusimu bin adbabiha asma'an talat dadat di halawat tilawat kita. Wah, sok jenengan. Mentolo. Iku kuping-kuping niku masih ngono-ngono. Tau go dengklek kok ngono maca Quran. Wes wae terus beliau ngendikan. Ama wa izzatika wa jalalik ma ashotil asma' hatta sadaqa. Nganti ngaji dalalen tenanan mergo yakin nek iku kalamuka. Ampun nah misale ra paham lah regani yakine. Cacak lho, mlane sering kula waca mergo eling umatku iki. Lho nganti ngaji dalalen kepengin paham ra saking yakin iku kalamuwa sing ditafsiri dalalen. Terus blangkrakno aku kan ngono. Lah mergo maca dhewe bolet terus. Nah terus autat misabil ama fi zulami ma absoron zakat ilaika khofan nalikob wa fazan seperti kalimat ini ama wa izzatika wa jalalik ma ashotil asma hatta sadaqat
nganti ngrungokno iku mergo tasdek nek iku kalamu kampun Gusti ampun ngregani pahame ngregani ngrungokno niku mergo yakin nek iku kalamu ka wala asbalatil uyun waqifal afarat nganti maca wa aku kula afar hatta asfaq nganti piambake nangis krungu maca Quran maca diba maca napa niku paling ndak niku ketok tasdek ketok tasdek nah niki wala taharrukatil alsunati qotan bistighfari hatta nadimat nganti istighfar iku mergo getun Gusti soal balene pun bakas riyen. Bak woe nganti istighfar iku mergo getun. Nek getun berarti cek roh nek iku haram. Mun bakas bali riyen. Getune. Iwala taharrukat al alsunati qotan bistighfari hatta nadimat ala makana min zalaliha wa atar. Lah niki yang terakhir kula waca. Faya man akroma nabit tasdik ala bu'di a'malina min sawahidit tahdik. Betapa mulianya engkau ya Allah, betapa rahmanya engkau. Kita-kita yang tidak pernah tahdik, tapi jenengan paringi tasdik. Mau ngerah paham kok, tasdik. Mungkin aku ambil ngerah paham, itu mau hebat. Mau ngerah paham kok, tasdik. Jadi, faya man, kalau mana nih? Mongko dodat akroma kang mulia ana sapa manak ing kita bitasik lan benerno Qur'an. Padahal ala di amalina sertane aduwe ngamal-ngamal kita min syawahi ditahqiq. Kuwi ya ora pati roh piye itu duduk perkarane piye pokoke dite tetep sadaqallahul azim. Wis malaikat tetep baru kowe kondange cah. Apa meneh? Apa meneh nak takrir wa ana ala dzalika minas syahidin. Wah. Kondang itu, kondang. Padahal wong Jawa cekak nang bahasa Arab ngono pasai. Mergo apalan jule. Tapi cara baru mas. Ya, jadi istilah ini ku faya man akroma nabi tasdek ala bu'di amalina min sawahidin. Ini kalau cerita iseke ya berantane tiang-tiang yang tenang Quran. Kulon gak ada dungo ngapal Quran itu kadang ya. Biasanya kalau wajah secara ilmiah malah. Nah amin-aminnya bro. Bukan apa-apa. Uang wajah Quran itu mesti barokah. Jadi aminnya tenanan ya apa orang yang barang mesti kenapa? Nah, yang barang mesti malah lucu toh. Mesti kok gue nganti. Kayak gue jaluk wong tuamu. Jaluk tenanan malah lucu toh. Kayak wong liyo emang. Lucu toh. Dasar para pangeran malah lucu. Biasa wae mesti yakin terus. Mulane aku lo bolak-balik waktu ke ndonga tenanan, aku ra tenanan cek mandi aku. Anggota ya apa cara dhisik apa? Mergo jelas ahlul Quran, ahlul wah wa khosal. Engge bengak-bengok iku wong ndi kemana to? Jadi sementing tasdek karena kalau mau maca donga-dongane wali-wali dhisik Mas. Yang dingendikane itu masalah tasdeknya. Dungo aku ya nyun sewu ya sekarwan amin tapi udah rapat itu tanya udah biasa mas. Tapi yang penting adalah dengan saya baca misalnya perempuan yang ditinggal mati suaminya harus iddah arba'at asyuri itu kan kita bersahid bersaksi. Memang aturannya harus gitu. Misalnya yang sedang hamil wa uratul ahmal ajal guna ya dokna kan kita akhirnya syahid. Memang aturannya harus gitu. Terus kita bangga agak ono-ono kan uang udah ngabak gue jebule ra bapak kan ya ribet. Wah aku bangga tenan mas, sampai pangeran sumpah nang tenan sampai Quran. Orang mau kodok ilkawah itu, apa itu? Murah jelas. Ngarepe pangeran ilkawah. Ini ku cara aku, maksudnya itu nak sing mesti disebadani pangeran itu ngeregani janjinya pangeran mesti bener. Lani dewe nabi ku kan utu robakum tadurum au wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin wa ra seneng wong sing liwati muamin amine ku koyo jang ya jadi sing terakhir kula waos malih ya napa walana bi tahlili halal tika wa tahrimi haramika sayyidan jadi pentingnya baca Quran kita ini minas syuhada kita bersaksi atas aturan-aturan sing dikersakno Allah kan terus kepengin coba kita nikah perempuan wis ambu wayo lah misale. Terus kowe yakin nek iku ora ana manine wong lanang liya kan kepenak. Suatu saat ngundang kowe abah jeneng anakmu. Tenang. Tenang. Mirip tenang.
Ya kok bariku Fatihah bisa naik tapi ya mau sing standar mon. Terus niki wala arona wa iyyakum qabihan ba'da hadzal maqam. Dan setelah khataman ini Dawud Said Ali Zainal Abidin semoga saya tidak melihat lagi, tidak diperlihatkan Allah qabihan sesuatu yang buruk. Terus senangnya beliau sama semua orang Islam. Wa talaqqa sadatana wa sadatakum wa amwatana amtakum wa amwatal muslimin bil ithaf. Ithaf itu tuhfah-tuhfah, itu hadiah yang menyenangkan. Semoga setelah khataman ini bil ithaf wal ijlal wal ikram wal idzam wal ridho wal inam. Nah, jadi intinya itu naik suwani khataman. Dengan taman tenan kula tapi ya sing tak anggap. Ya pokoke rebo ngarep maca apa? Hakah ya. Ya saya bebo paham berdua standar pokoknya kudu ya paham atau bebo bebo ya jadi beliau kepinginnya itu wala arona wa iya kum kopi khan ba'da hadal maqam wa talaqqa sadatana wa sadatakum wa amwatana wa amwatakum wa amwatal muslimin jami'an, yaitu bukti bahwa beliau niru Jadul Akbar wong ora oleh doi ora oleh apa cocok rata itu masuk beda ormas asal Islam tetap kita doakan wa amwatal muslimin jami'an mereka semuanya mendapat bil ithaf untuk tukbah wal ijlal wal ikram wal idom dapat penghormatan yang tinggi war ridho wal. Nah, terus ketika beliau memulai doa doa khataman, doanya itu nyifati orang khataman kan kula waca wa jami'il muslim terus nyifatika sholihin al muflihin al munji al faizin al barin al munaamin syaratnya wong khataman munaamin al farihin al masrurin kudu seneng ya pokoke nyaman urip. Oke, farihin, masrurin, mustabsirin. Saiki ono wong malah duwe bobo khusu, sawangane malah akeh masalah. Ngapunten ra iso nekani hakik Quran, serah. Kowe maca iku bukti iman, ngrungokno ya bukti tas. Ngono wae, ora usah bulet-bulet nemen-nemen. Kowe kula ngaji jalalan kowe wis yo guyon buan ngono. Ono mate pangeran jumbar tak kanthi entek ben kepah-pah wes. Nah, wa al-barin al-munaamin al-farihin al-masrurin al-mustabsirin al-mutmainin. Dicek ditambahi alladzina la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Nggih, ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.